Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin. Paham? Mulane terus dalam Islam diambak sing setengah-setengah markae ngalah lemut mut'ah. Mergo mut'ah satu-satu sarana Islam sing setengah-setengah ya tabiunas syahwat, tapi markai. Tahu mut'ah markai. Kitabe gedhe sundul langit nak mut'ah ya markai. Yuri itu ngersakno sapa Allah wa ta'ala ikhafifa ankum. Yen to ngringano sapa Allah ankum sing sira kabeh. Ai sahilat sing gampangno sapa wa alaikum ngates sira kabeh ahkam syar'i ing hukum-hukume syarat. Wa khuliqa lan den gawe sapa insane manusa dhifan khali apes. Manane apes iku layas biru si ora sabar sapa insan ane nisa saking seneng wong wedok wae lah. Jadi pangeran terus diterangno terang-terangane. Allah iso ngilani, nek wong ora iso ngindari wong wedok ngindari sahabat. Mulane oleh kawin. Kawin ya oleh papat. Tapi nek wong sing yuridu ladina tabuna jawat papat ora cukup ini mau kepengin free sex, mergo kurang akeh. Iku jenenge antamilu melan asifah. Paham ya? Jadi kula mbek Quran wis dibakas. Terus Allah ngendikan yuridu wa ay khafifa ankum. Allah tetep niat gawe gampang. Ini wow, gawe gampang artinya nikah gak digawe angel. Syaratnya nikah mu piro, butuh wali ambek walian rondo ora butuh wali. Butuh seksi dalan-dalan yo. Mulane repot. Kasus sing Iskandar ku repot. Ini kula tak cerita fikih, saya tak niati karo mantu. Pokoke juz 5 kula ngaji fikih. Kawin mut'ah balik mantau tak dudono tafsir teng anak. Dadi mut'ah tragedi Islam sampai riyen wonten ulama sing edan gara-gara mut'ah. Jadi debat perkara mut'ah sampai edan. Jadi ana ulama paling yang cara sakniki kaya Mbah Mukhid kiai-kiai sufi duwe khalifah. Khalifah yang ngalah lho mut'ah. Dua badan nganti edan. Ulama edan, stres. Nanti stres, sampai tagoyor. Mergo ulama sing ngalah, sing meyakini mut'ah haram, yo zina tenan darani. Ekstrim. Sampai beliau pidato ukhilla lana zina. Saiki zina wis halal. Mergo mut'ah dihalal cara ulama sing haram darani sekarang wis diolehno zina. Dia itu dipikir nanti stres. Lah masyarakat rata-rata markai-markai wak Rumanto-Rumanto khalifah yang oleh mut'ah seneng. Oleh ora seneng. Ngrasakno wong akeh gitu. Lah mari repote fikih kan ngeten to, Lek. Fikih ku yo duwe kecelakaane dhewe. Mulane kadang wong ora oleh nganggo fikih tok, kudu nganggo tasawuf. Artinya nganggo hukume Quran sing gak formal, tapi mengikat. Nak selagine hukume Quran mbok formal iku tetep sampean dadi markai. Kudu nganggo hukume Quran sing mengikat, meskipun itu hanya moral. Contohnya ngene lho Kang Romanto. Fikih wak nyakang, dadi kula cerita fikih maneh. Sampeyan ndek anak wedok perawan. Nak perawan iku wali ndek hak ijbar, sehingga ndek hak paksa. Lah berhubung ndek hak paksa iku kudu buta wali. Jadi sampeyan nak seneng perawan buta wali. Wes buta wali. Lah nak rondo ora buta wali. Mau cukup meneng, oleh mentokno dhewe. Cara Iskandar gak buta wali wis gampang wis. Buta taksi kandhane loro beres. Jadi repot-repot ketika wali itu dilangkahi iku gampang langkene wali butuh rondo. Nah, wes rondo isih apik. Rondo artine kan tahu kawin sah. Lah saiki takrife perawan piye sing dadi? Ya iku wong sing keperawane iki. Jadi ora usah rondo lah perawan ilang. Nglangkai wali meneh kan. Jadi wis fikih wis repot. Lah fikih mulai dhisik dikarang secara markai, secara standar minimal. Jadi fikih ora tau bener Mustafa. Mulai dhisik fikih dikarang dengan standar minimal. Mulane sampai ulama ngendikan wa man tafaqqaha wa lam yatasawwa. Iku mesti tafassaqa wong fikih gak tasawuf mesti fasik. Contohnya kalau ngeten, tak bener cara fikih sampeyan niku butuh wali. Wali iso ora dibutuhno nalikane sayyid rondo. Tapi umpama sampeyan nganggo hukum tasawuf, kawin itu cara tasawuf, cara hukum Allah wa ja'ala bainakuma mawaddatan warahmah. Ada ukuran mawaddatan warahmah. Terus cara Nabi angkul waludal wadud fa ini mubahin bikumul umam. Kowe nak kawin wong wedok sing potensi di anak akeh. Mergo aku bangga umatku. Tapi mbek fikih etika gini tidak menjadi syarat sah. Paham tak balen malih. Di fikih mulai dhisik dikarang wis standar markai, standar Mustafa Fuadin, standar Islam paling goblok. Pokoke nikah butuh wali, butuh orang sahid. Wes. Sementara syarat sing ditetusno Quran ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Iku ora dadi syarat sah. Kalau balik ora dadi syarat, padahal disebut Allah. Mestine ya digawe syarat sah pisan, syarat sah kawin nak kowe berpotensi mawaddah, ya berpotensi rahmah. Berpotensi duwe anak. Umpama disyaratno ya pun agak duwe ruang. Mergo mut'ah kan sarana syahwat tok direk tok. Bang Mustafa, ya. Jadi mulai di sini fikih dikarang standar markai keliru kiai kiai fikih. Wong terus fikih para pangeran jadi sapa markai. Mergo lho itu markai budi. Nek kamu gampang kan sampean ngelangkai wali ku gampang. Bener standar diundang ning hotel terus piye kok dadi seksi. Lha ini permanen ini cara fikih saged diakali ngoten itu saged. Lah fikih itu tidak pernah memberi syarat sing cara Allah itu syarat. Jadi mau hukum moral itu tidak jadi syarat. Mestinya ke fikih ya cukup nyarat gitu. Cara Allah kan ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. لتسكنوا إليها harus ada suasana sukun, sakanah, anteng. وجعل بينكم مودة ورحمة. Tapi fikih tidak pernah nyarat mawaddatan warahmah. Jadi mau itu disyarat no, kiai-kiai haram kabeh. Kan gak mungkin wis sepuh ra wani seneng. Haram. Iya. Nek wali ini kawin lah haram. Mbah, mboten enten mawaddah, mawaddah itu pihak. Mboten kan mawaddah. Mereka mboten mawaddah. Iku susah. Jenengan seneng kono seneng. Gak ada seneng, coba jeneng gede cangkemmu. Tapi cara pakai kok dirasain. Jadi pakai mulai dhisik markai standar Islam minimal, Islam minimalis. Ya tunggale sholat kan ngoten. Sholat itu nak cara fikih, sampean asal pakaian nutupi aurat wudu bener wis sah. Ora peduli klambi gasapan ya. Wudu gasapan. Jadi fikih standar minimal. Jadi sampean yang sarang kancam gak sah. Sholatnya sah, mergo nutupi aurat. Umpama sampean tasawuf kan terus gak sah. Tujuannya sholat itu taqarrub ilallah. Taqarrub kok bedigasan gasap kan ngono. Tujuan sholat kan taqarrub kok bedigasan gasap. Haji cara fikih sah ngger sampean sembalan jumroh sesuai syarat sah. Cek duit DAU, cek DAE, pokoke sah. Cara fikih wong wis nutupi rukun sah. Tapi nek cara tasawuf kan jelas gak sah. Tujuannya haji taqarrub ilallah. Kalau aku dana abadi umat. Gak sah kan terjadi cara tasawuf. Lah mulane nek wong fikih tanpa tasawuf mesti fasik, mesti markai. Kegampang akalane fikih ku gampang. Paham ya? Jadi kalau nerang, no. Jadi fikih itu mengalami banyak lubang, banyak kecelakaan. Lalu ulama-ulama fikih ada Zakaria Al-Ansori, sinten-sinten ulama sing soleh-soleh yang ngendikan ngoten. Nggak ada, nggak baik kamu berhenti di fikih karena fikih itu ilmu sing digawe standar undang-undang minimal. Jadi ngeten lho, lek asal usul dikarang fikih santri do ora santri salok. Fikih Mustafa ya, dikarang itu untuk membackup hukum formal, hukum positif. Jadi saat itu Zakaria Al-Ansori, Imam Syafi'i, Imam Mawardi ada di kalangan Ahkam Sultania. Jadi standar hukum formal itu dibikin. Misalnya ukuran standar minimal hukum formal orang nikah itu harus ada wali, ada saksi. Jika ada saksi, nak wong itu dinikahi A. Itu hukum formal. Ketika Rumanto kawin disekseni wong loro sak waline diarani bojo iku Rumanto. Purnomo ora oleh, Fadil gak oleh, mau gitu tok. Dia dihukum negara karena dulu pemerintahnya Islam. Makanya hukum negara digawe sak minimal-minimal. Paham ya? Ya iku mau sak minimal-minimal. Salat ki ngoten. Negara itu punya standar sholat. Sholat itu nutupi aurat. Ya sudah, standar negara ambil sholat nutupi aurat ya dianggap sah. Jadi artinya kan negara sudah tidak berhak menghukum orang itu karena ada sholat. Karena sholatnya nganggo pakaian. Tapi hukum Allah ini nggak bisa difikihkan formal. Misalnya hukum Allah itu khusyuk, zikire ning jero sholat, pakaiannya suci, ora gagapan, suci saka maling, suci saka korupsi. Iki hukum sing kagungane Allah. Nikah juga sebetulnya begitu gitu loh. Hukum sing kagungane Allah, jenenge nikah ya وجعل بينكم مودة warahmah. Jadi ketika kita tidak ada mawaddatan warahmah berarti kita melanggar hukumnya Allah. Tidak melanggar hukumnya Allah. Paham ya? Meskipun wis sah cara fikih, mergo wis diakadno waline. Padahal ngono wis sah cara fikih. Tapi ketika bojomu janggal mek kowe iku setengah rasa. Ora ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Saya marah ini. Lho sampe jajal. Sampe nek ketemu pengiran takoki nak bener kula. Jadi hukum fikih menjadi standar minimal. Wis sampean contoh apa zakat? Zakat juga gitu sama. Zakat iku wong sing diwajibno zakat cara hukum formal negara mau 2,5%. Iku wis disaranno haul. Nah cara Allah boten. Cara Allah sowae separone itu bahkan 2/3. Mergo cara Allah setiap perilaku sayyi'ah wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Misalnya kamu dapat rezeki order banyak, tapi faktor haram. Ini gue itba'u sayyi'ah bil hasanah saja itu bisa melebihi 2,5%. Misalnya gini nih, sampean untuk pulaan gula murah, mergo kapal pecah. Nak nuruti hukum fikih zakatnya 2,5%, tapi nak nuruti wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Ini beras impor ilegal. Aku untuk badhe akeh mergo kulak beras ilegal. Kowe nggo nutupi sayi'ah nutup. Padahal karena sayi'ah itu kerugian negara sekian, gara-gara impor ilegal kerugian negara sekian juta. Berarti nak kowe fikih cara Allah kan nutupi kesalahan impor ilegal itu saja sudah berapa? Buat bisa atau hasanatan. Memang nanti zakat tetap 2,5%. Tapi cara hukumnya Allah ketika sayi'ah wa jauna bil hasanatis sayi'ah, setiap perilaku sayi'ah itu harus disertai hasanah. Nggo nutup iku tok iso 2,5%. Dan sebagainya dan sebagainya. Paham ya? Jadi kalau mau bolak-balik ngomong, jadi hukum fikih itu paling minimal. Dan itu dulu memang ordernya pemerintah. Jadi kalau Imam Mawardi ngarang Al-Ahkam As-Sultaniyah, beliau menjadi qadir terus dia standar minimal. Jadi wong kawin kok ibute wali mbek dua. Tapi hukumnya Allah gak disertakan. Ini wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Hukum sing cara Nabi. Dan Nabi ini malah gak ada hukum kata Nabi. Misalnya tungkaful mar'atu li arba'ini jamaliha wa maliha wa nasabiha wa hasabiha. Fasfar bi dzatid din. Kowe golek bojo sing beragama. Nabi tau ngendikan malih angkihul waludal wadud. Kowe nak kawin wong wedok sing potensi ndek anak akeh. Fa ini mubahin bikumul umam, aku bangga umatku. Lah etika-etika pernikahan cara Rasulullah ini enggak didadekno hukum formal. Sehingga kita itu butuh syarat wali mbek sahid. Lah wali kok langkai mergo sahid. Entek kan sahid. Sahid iso sapa wae. Mutah terus yo penak sahid nglangkai sahid itu gampang. Kesarate ra butuh wali rondo. Lah golek rondo iki gampang. Iki rong nikah sisane. Dadi paham gitu. Jadi pokoke justru tak niati ngaji iki. Mbon nggih paham gitu. Jadi hukum sing cara Allah niku mboten hukum formal. Niku nek mbok langgar yo repot. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa.